Allah itu menyuruh Kanjeng Nabi rawuh ke dunia itu kan liutamima makarimal akhlak, sehingga masalah pertama yang kita sebut prahara adalah menurunnya atau degradasi moral atau akhlak. Nah bentuknya bermacam-macam kan gitu ya. Untuk wacana aja Pak, sak rusak-rusak arek kene lak gak gantol ndase wong gak ya. Saya di Jogja ngono Pak, ono jenenge klitih. Klitihku pendidikan rumah tangga, pendidikan keluarga itu menurun. Dadi wong-wong tuwek-tuwek di daerah Bantul Jogja iku wis gak iso ndidik anake ngatur wong tuane, njaluk motor SMP, nek gak ditukono motor ngobong omahe sak piturute, bapak ibune wedi karo anake, engko nek ditukono motor terus dolen karo kanca-kancane terus gawe geng-geng, kelompok-kelompok, dan kelompok-kelompok ini bersaing di dalam menciptakan destruksi atau perusakan. Jadi misalnya geng A pamer nang geng B, aku mau mari bareng gantol gulune bocah, ono sing diantem karo boto, ono sing dituthuk nganggo watang, ono macam-macam. Jadi itu kenakalan yang tingkatnya sudah terlalu tinggi dan tidak hanya akhlak Pak, itu sudah kriminalitas. Nah saelek-eleke arek-arek kene Pak Lurah, insyaallah gurung ono sing sampai gantol gulune wong. Jadi arek-arek geng di Jogja iku nglompok di pinggir jalan, ono wong liwat nganggo motor digantol. Digantol iku nggawa celurit, nggawa arit, ta pisau, ta pedang, digantol wong lagi numpak sepeda motor itu. Itu jenenge klitih di Jogja, klitih. Nah, alhamdulillah di sini tidak sampai seperti yang di Jogja. Dan itu sangat memalukan Jogja karena Jogja itu kan kota pelajar, kota budaya, tapi ternyata di sana terjadi seperti itu. Oke. Aku njaluk bentuk kenakalan atau penurunan moral apa erek? Ibadah menurun ngono ya. Apa meneh? Mau limo rodok dilanggar. Nggih, Pak Lurah nggih. Mau limo mosok limo kabeh dilanggar kabeh, rek paling ngombe tok mari ngono, mosok maling barang. Lah mboten to? Mboten, maling ku bagian sing ndukur, nisor gak maling. Ya. Soalnya nek maling kok resikonya kudu numpak Fortuner digawe nabrak cagak listrik. Nek awakmu lah ganti Fortuner, jadi cara maling iku duwe mobil Fortuner lah ngono. Kudu ono jelas cagak listrike ndek endi lah ngono. Titik kene lah gak tapi ono Pak ya. Mau limo apa rek? Maling. Madon ya gak insyaallah ya. Ya di paling di kebon-kebon ngono ya Bang. Pas pengajian ini singitan rodok rono titik ya disenggol-senggol paling ya. Insya Allah nek soal pelacuran soal gitu-gitu menurun Pak ya alhamdulillah. Doli ya wis dibubarkan alhamdulillah. Masih mari ngono ya mesti mencolot mbunang ndi ya. Pindah nang Bali, pindah nang Batam sak piturute. Tapi saya kira di semua kota, misalnya Solo dulu punya Silir saiki wis gak ono. Jogja punya Sanggeran, punya Sarkem saiki wis gak ono. Sarenggu Pasar Kembang. Surabaya punya Doli saiki wis gak ono. Dan untuk proses membubarkan Doli itu Kiai Kanjeng 3 kali datang ke Doli. Ya acara ngene iki dan tak jokno arek-arek iku. Arek-arek iki selawatan, arek-arek iku sing apa iku sing dodolan daging sakon niku. Ya. Didol nang sapa nang tabuhe beduk gitu. Tak ajak maju, mereka juga pinter selawatan. Mereka juga kalau malam ada banyak yang sholat tahajud mulai jam 10 esok sampai jam 2 bengi iku ngladeni wong lanang dari Sabang sampai Merauke. Ya jam 2 bengi adus jinabat mari ngono akeh sing sembahyang tahajud ndongakno anake muga-muga anake meneh gak dadi kaya ibune. Maka dia menghimpun dana supaya bisa nyambut gawe sing apik, cek anak-anake iso sekolah gak dadi kaya mbokne. Jadi di dalam atau di balik kemungkarannya sesungguhnya dia punya cita-cita yang baik untuk regenerasi anak-anaknya. Ngono ya Rek ya. Dadi ndek kene gak ono masalah madon ya. Karena ya insyaallah ya. Paling yang ngono-ngono iku tok lah. Nomor 3, maling madon madat. Narkoba ya nopo nih Pak Kapolsek? Ada naik apa turun apa gitu-gitu aja? Belum ada gejala yang menunjukkan terlalu mengkhawatirkan ya Pak ya. Gak muga-muga nemen ya, tapi ono ya.
kon niku narkoba barang lapo larang. Mbok anu e kon nang jumbleng ae isepen kono. Malah cepet iku, langsung wet ngono langsung glebak kon. Pokoke nang ndi golek toilet sing ana WC-ne kon ndingkluk ndek kono ya to. Isepen wo cepet iku. Goblok aja tanggung-tanggung nek anjane kate goblok mesisan gobloke ngono lho. Ngono lho rek. Soalnya narkoba itu bukan kejahatan Pak, tapi kebodohan. Hanya orang bodoh yang mengkonsumsi narkoba. Tidak jahat, tapi goblok. Jadi Pak Lurah, Pak Camat, kalau ngomong narkoba jangan dikaitkan dengan kejahatan dan kesehatan. Kaitkanlah sama goblok itu Bang. Nah aku nasihatku nang Noe ketika masuk SMA ditopoke kowe aja goblok menurut. Wis ojo goblok. Begitu dia melakukan sesuatu sing menurut aku goblok, tak celuk goblok kon. Gitu loh. Lah goblok ka wong ngrusak awake dhewe ya. Ngrusak awake dhewe, mateni awake dhewe, membunuh potensi-potensi dirinya, pikirannya dadi gak karu-karuan, atine gak karu-karuan, awake lara. Lah goblok nggih mboten. Itu namanya jahiliyah. Ngono ya, oke. Narkoba oke ada tapi landai saja kata Pak Lurah. Nomor 4. Main iki apa? Judi akeh Pak, ono adu ayam. Ya gak ono saiki ya. Sebenarnya berkurang nek soal ngene-ngene iki rada berkurang. Anda tahu kalau Anda maknya di Jogja itu di Mojopat Syafaat, itu desa Kasihan, itu dulu pusat judi ayam, sabung ayam. Pas di depannya Mojopatan itu. Terus lemahnya tak tuku. Dan iku wis berpuluh-puluh tahun iku lemah kosong alang-alang karo barongan gak ono wong gelem tuku soalnya gak ono wong wani ndek kuno soalnya ndek kuno dijogo karo Kiai Panco tak tuku murah mulane mergo gak ono sing wani ngenggoni tak tuku murah mek 900.000 lemah sak ono mbone iku gitu. Dadi aku iki seolah-olah aku iki duwe lemah duwe omah iku janjane gak mergo sugih mergo tak doleki sing kira-kira wong gak wani manggon. Temenan aku di London di Amerika biyen 2 tahun iki aku ndolek kamar sing murah nemen mergo akeh memedine. Ana sing getih netes, ana sing tangan tok metu, ana sing apa jenenge iki rek? Gawe wiritan iku rek. Tasbih gandul-gandul dhewe ana tangane tok ngono lho. Apik ya iku, nyenengno to? Tak dongakno kok ndek kamarmu kono ya. Kon melumang ngene ana gandul-gandul. Tapi wong saiki iki Pak, engko nak critani kon wah aja meneh kok bal-balan, aja meneh kok. Wong saiki motor kecelakaan didelok nomere yo. Nggih ta mboten? Koper. Nah iki Kiai Kanjeng iki biyen tahu ana subversif judi ndek mburi kono. Dadi nek kene iki wayahe makiyahan, terus sing ndek mburi ana sing mlaku enggak titik. Ayo nanti Cak Nun cerita nabi siapa yang disebut. Nabi Musa disebut apa tidak? 10.000 kini buri kan nih susah kau nangan aku dobol arek-arek pengajian kayak totohan arek-arek ya apa terawih kayak totohan ya Allah ya Rabbi ya Karim ya gak apa-apa lah mudah-mudahan itu semua untuk hiburan dan tidak untuk penghasilan. Yang sebenarnya berbahaya adalah kalau itu dijadikan alat untuk mencari penghasilan karena pasti tidak akan menghasil, pasti akan bangkrut endingnya ngono ya. Dadi mau 5 wis anggap gak masalah ya. Kenakalan liyane apa rek? Prahara liyane apa? Sing dari konflik horizontal apa? Semalam soalnya kalau di daerah Solo itu parah, daerah Solo sekitarnya. Semalam saya maknyahan di halaman Keraton Mangkunegaran Solo dan problemnya adalah itu. Problemnya adalah ana wong tahlilan digerebek. Ana wong wewe ditumplek. Kan wewe terus wongnya gak gelem nrimo oleh mung gawa tempe iki ditumplek karo wong. Ya apa kira-kira kon nek ukon sing wewe? Nah muga-muga gak kita tendek kene nek oleh arek Mojokerto rasane atiku wani numplek. Gamek dijotos ya ndase dicekel didelet tumplekane iku mahane. Diusek-usek ya ta gak? Oke, jadi praharanya tidak terlalu parah kok Pak di sini. Tidak terlalu parah. Perang horizontalnya banyak terjadi di Jawa Tengah bagian timur. Kalau daerah Banyumas tidak ada terlalu masalah. Tapi Solo, Boyolali, Sragen, Sukoharjo, Karanganyar di situ pusatnya.
konflik antar orang Islam, tahlilan gak oleh iki gak oleh iku gak oleh sak piturute, jaran kepang jare nyembah demit, wayang jare nyembah setan sak piturute. Pokoknya sing nuduh iki ahli setan ahli demit. Sehingga roh nek ana wong nyembah setan. Lah areke dhewe sing jaran kepangan lu gak tau ro setan sih. Ya mek jaran kepang tok ndadi ngono tok mari ngono mangan beling. Wis mangan beling diuring-uring coba. Lah kudune digawe sego bungkus saya. Aku kadang-kadang nek ana wong muring-muring takkan sampean iku wis gak ngekeki panganan, ana wong mangan beling sampean uring-uring. Wong ku mangan beling mergo gak duwe sego aku niku. Ya rek ya oke. Jadi peraharanya tidak terlalu parah, tetapi teman-teman sekalian ini tetap bisa merupakan ancaman di sini. Jadi penyempitan pemahaman Islam, ya, ditambah oleh pendidikan modern Barat yang membuat semua itu dipisah-pisah. Agama dewe, negara dewe, ngono iku lho, ya. Urusan politik dewe, urusan ibadah dewe, ngono-ngono iku. Padahal dalam kehidupan kita sehari-hari dulu ngarit karo rengeng-rengeng ngaji ya iso ta ya? Apakah ngarit itu ekonomi terus nek ngaji ku agama? Kan kita lakukan sebagai sebuah keutuhan, betul enggak? Jadi prahorone karena ada lagi yang menunjukkan bahwa ada yang parah yang harus kita perbaiki di masyarakat. Ayo rek, sadurunge diteruskan. Ana sing ndudono apa sing kudu dandani, apa sing kudu dijogo. Yakin ya salat 5 waktu gak leren ya? Selawatan leren ta gak? Nek ana wong nduding iku haram, iku bid'ah, iku gak tuntunan saputra iso jawab ta gak? Wis iso ya? Wis iso jawab. Kudu iso jawab apa sebab tahlilan. Tahlilan wajib ta sunah? Sapa sing oleh majibno sesuatu? Oleh tak menungso mewajibkan sesuatu? Sing punya hak mewajibkan mengharamkan siapa? Allah. Apa liyane rek? Tahlilan monggo. Saiki iki lak prosentasene NU karo Muhammadiyah pinten kali pinten Pak temriki? 90% Nahdiyin, nggih. Terus ono ada arek Ma'iyah. Nek Ma'iyah itu kan gak NU gak Muhammadiyah, ya NU ya Muhammadiyah. Lah ngono. Gitu, karena Ma'iyah itu bukan barang, bukan badan, bukan fisik, bukan organisasi. Jadi nek NU mesti duduk Muhammadiyah, kita mboten. Nek Muhammadiyah mesti duduk NU. Tapi nek Ma'iyah NU ya iso, Muhammadiyah ya iso, wong sing didandani duduk organisasine, duduk golongannya sing didandani adalah jerone atine, jujure pikirane dan khusyuke ibadahe. Lah ngono rek. Ini ngerti bedanya Ma'iyah ya, di Ma'iyah bukan golongan, bukan kelompok, ndak ada kiai ini gak ada ketua nih, gak ada ADART nih, ya, paling ada kuplu itu, kuplu gue kadang-kadang ngejalu, area-area itu gak gelem tuku, gitu. Upama ono prahara Pak, entah di bidang moral, di bidang politik, di bidang keagamaan atau apapun, itu mulainya kapan sih rek? Zaman sampean cilik lek gurung ono apa-apa. Baik-baik saja, kita mboten. Sampean 20 tahun yang lalu kan masalah. Bahkan 10 tahun yang lalu ya gurung tapi ana apa-apa. Saiki iki lho rada gelut-gelutan niku. 3 tahun terakhir sejak ada Ahok itu. Sejak itu kan kita bertengkar macam-macam itu. Dan kita tidak tahu mana yang benar, mana yang salah, dan tidak punya ukuran untuk mengukur mana yang benar yang salah. Itu pertarungannya di atas apa juga di bawah. Nah ndek kene katanya gak ada masalah tuh. Sakarepmu kon milih apa? Milih sapa sakarepmu? Angger kon aja nemen-nemen olehmu kapusan. Kan gitu. Tapi kan tidak ada pertengkaran di sini toh. Kan gelut-gelutan tuh tawur antar kampanye lah gak sih? Lah mboten sih? Jadi prahorane sebenarnya tidak butuh sawung jane. Sampean dhewe iso dadi sawung-sawung dhewe. Apa meneh nek di teks disebut aku iki diharapkan dadi sawung sing iso miyak segara. Lah aku iki sapa rek? Sampeyan iku wis duwe negara, wis duwe presiden, duwe menteri, duwe bupati, duwe camat, duwe lurah, duwe NU, duwe Muhammadiyah. Lah wis jangkep sih. Kurang apa meneh? Lah aku iki lak gak nggone sih, aku iki lak gak jelas sih. Aku iki gak ono lah ya gak apa-apa sih rek. Ya toh? Sing wis ono iku ayo diuri-uri, ayo dibangun temenan.
Jadi sawunge ndolek teko negara dan pemerintah, ndolek teko NU, ndolek teko Muhammadiyah jago-jagone iku. Nek aku iki lak paling bon-bonan sesekali. Jadi jago bon-bonan. Itu aja aku ya gurung jago temenan rek. Wong aku gak jelas pendidikane, gak jelas alim gae lak ngono. Mulane aku gak wani berpakaian temenan ngene iki, aku menghormati arek-arek. Aku gak putih-putih soal aku gak roh iki Kiai Kanjeng seragame apa aku lali. Akhirnya gak anyel-anyel nggo putih ngono wis ngono. Dan ini tidak ada hubungannya sama alim tak gak alim rek putih. Karena hubungan iki mek mergo aku sedulurmu, aku bapakmu, aku mbahmu, nek awakmu ndelok aku nggawa ngene iki mesti lu awakmu luwih seneng timbangane aku nganggo jeans karo kaos oblong ya ta gak? Oke. Jadi zaman kita kecil dulu bapak-bapak oke-oke saja, bahkan dulu penyakit pun tidak banyak kok. Asam urat itu mulai kapan sih asam urat itu? Kurang 20 tahun ya Pak ya? Biar gak ono kok, biar gak ono masalah kok, biar pol geringgingan menurut Pak. Saiki kok ono asam urat, ono kolesterol, apa meneh itu? Ono meneh apa rek? Stroke, diabetes, akeh jare tambah maju. Jari kedokteran tambah top, jari rumah sakit tambah akeh, dokter tambah akeh, kok tambah akeh penyakit? Dokter ini nambah, ini tan nambah penyakit. Asli nih gini, ya. Tapi pokoknya saiki macam-macam penyakit itu ono bipolar, kan gurung ruh kan arek desa sale. Nah di Jakarta ono bipolar, ada apa split personality. Kadang-kadang ngene, kadang-kadang ngunu. Jadi kaya nek kene jane mek gak tape apple karek iku. Jadi mek ndeng-ndeng nak ya, ndeng-ndeng nak, kadang ngene kadang ngono. Nah di Jakarta didramatisir bipolar, akhirnya bangga aku ini bipolar loh. Jadi dia sah untuk gendeng. Ono di Jakarta itu bipolar ya toh? Penyakit yang kata dokter namanya bipolar, kepribadian ganda. Kadang-kadang ngene, kadang-kadang ngunu, kadang-kadang kumat ngono, kadang-kadang kumat ngene kan gitu. Dan ku nek wong desa gak ono ceritane. Wong desa bah bipolar, bah tripolar gak ono masalah, sing penting ngarit ta durung kan gitu. Gak ono masalah, wong desa itu tangguh. Orang asli kita itu tangguh, tidak ada penyakit macam-macam. Mbah-mbah biyen gak ono diabetes, gak ono. Gak ono, nek saiki ku ono. Mergo panganan tambah gak jujur. Panganane iku diproduksi oleh pedagang-pedagang yang tidak memperhatikan kesehatan tapi hanya fokus kepada batine. Kita mboten. Nek zaman biyen lebih sehat. Nah, oleh karena itu kita harus belajar kepada mbah-mbah, kepada bapak-bapak. Betul ndak? Ini ya. Ono sing jeeling zaman awakmu cilik sih ono dulinan rek. Di langgar ngono apa dulinan apa? Nekeran. Utawa lomba arit ya ta. Apa jenenge? Iya, Pak Harto itu dulu dibesarkan di desa Kemusuk, diasuh oleh Pak Carik di desa itu, dan dia dididik untuk menjadi petani, angon sapi, dhek ngarit bendino. Tapi Pak Harto gak tahu ngarit, mergo dhek bendino mek nantang arek-arek sing ngarit liyane. Apa jenenge niku jenenge? Kacen ya, pokoknya arit nang wit-witan iki ya. Tes. Jadi Pak Harto menang terus. Jadi dia gak tahu ngarit oleh suket terus. Iku Pak Harto aja nek cilik wis ngono iku. Menangan. Gak tahu ngarit oleh. Sing kene ngarit entek sukete. Lah nasibmu iku lho. Nyambut gawe kaya ngono ya gak jelas hasilnya. Pak Harto iki mek ngene terus lomba set oleh rong keranjang. Lah ngono. Iku Pak Harto. Kemudian baru dia setelah agak remaja dia pindah ke Wonogiri menjadi kerja di bank BPR, Bank Pengkreditan Rakyat, dan seterusnya. Jadi aku dhewe biyen ya angon rek, aku angon iku rada suwe lho rek. Selama SD aku angon terus lho, ngarit terus lho, ramban terus lho. Nek wedhus Jawa ramban, nek wedhus Gibas ngarit. Terus mari ngono nek sore sambil angon aku bal-balan. Bal-balanku nek biyen musuhku utama iki Sambiroto. Iku biyen wah nek bal-balan kaya ngono iku aku cilik tapi aku wis melok tim dewasa. Ngono rek. Dadi sampai cuklek sikilku biyen. Dadi aku iki asline iki aku iki pemain bola. Mergo
Si apa iki terus ya apa kok terus dadi koyo ngene iki ya apa ceritane. Ngono lho. Dadi mulane aku saiki iki tak ewangi iku Pak Indra Safri arek-arek. Ya lek ono arek U19 teko Sambiroto ya. So jenenge Mukhlis. Mukhlis to? Ayo arek-arek kuno, ya arek-arek Sambiroto kuno. Nek arek sing nggonku wis gak ono bal-balan saiki wis gak tepak blas desaku iki wis gak tepak blas. Wong biyen bal-balan iku duduk bal kok sing dirak kok sikil kok. Aku itu temenan dadi biyen iku yang mengagumkan nek garesan gak loro iku. Dan pokoknya bal iki digawe mancing tok engko dikomando karo penontonnya. Nek ning nggonku nek wis bal digiring didokno musuhe terus engko tabrakan ku dikomando karo penontonnya slongket jeriet ngene iku. Oh, aku pokoknya nek eling jaman cilik ku seneng kok saiki iki game tok ae arek-arek iki. Aku tahu bal-balan gak melbu-melbu padahal mengepung seperti lapangan di depan gawang lawan sampai memang grade gak melbu-melbu. Mbok dukune kuat arek ya. Tahu aku bal-balan ngono iku. Akhirnya kita putuskan balik dipecah wis, juga angel-angel kita giring, ya toh. Zaman biyen bal iku jek gurung, biyen bal kumpan rek, jek ono cangkeme terus dilebokno, ya toh, terus ada mendul titik terus kayak ditaleni. Ya iku leworo nek pas nyaduk kena iku leworo. Jadi waktu itu bola masih ada lubang untuk dipecah. Waktu itu pokoknya digeyetno, digiring suatu bawaan terus cuek ngono plendung gawedhe terus duar wis bubar gak tek-tekan ngono. Seneng aku. Ayo rek, apa meneh dolenane? Jumpritan. Obak sodor. Pati lele jentik ya. Tak set ngene ya. Wah seneng aku. Wes aku iki biyen ngomel dolane rek. Aku piting-pitingan bendina, banting-bantingan bendina. Sampai didu karo cacakku dhewe. Sak bantaran kan sing menang musuh aku. Akhirnya aku didu karo cacakku dhewe, Cak Mif iku sing gede awake kok. Ndik langgar tutup kabeh aku didu. Biyen iki ono lho ngono iku. Aku yo gelem aku gulut musuh cacakku iki. Cik gobloke akhirnya saiki wis gak ono kehidupan langgar padahal pusat kebudayaan Islam adalah pendidikan langgar surau itu. Saiki dipek karo televisi ya toh jam 5 sore sampai jam 8 bengi isine adalah acara-acara cengengesan lak ngono. Ngono abi nek ono langgar isip pian aku. Nek wis mari ndres isa mari isa sinau pelajaran sekolah engko mulai jam 09.00 mulai geledakan engko markesot dongeng Guk Nuri dongeng sawijining dina rek ana sing jenenge Mbok Rondo Dadapan ngono terus ngene ngrungokno wis bareng ngono sing dongeng jek ngomong arek-arek gak suarane wis turu kabeh adane wis nah wong kaya aku kan gak mungkin gak nakal zaman sakmono engko nek jam 2 bengi aku ngejak koncoku situk golek kanji. Ru kanji rek. Kanji sing digawe ngakokno digawe cek klambi kaku iki lho. Kanji tak campur apa? Banyu terus rada kental-kental titik terus arek-arek ndek langgaru tak buka sarunge silite tak kei kanji. Gue silite kelet iki. Terus aku mung ambune buadek sapa ngeseng iki? Sapa ayo? Teng. Terus kabeh teng. Wah, mulai ayo. Ados. Padahal kanji. Ya kapok kan ya jam 2 bengi adus kabeh kan ya. Lho ngono iku asik biyen rek saiki iki opo? Nek saiki ngono iku di melanggar HAM. Dilaporno polsek. Wes taek saiki iki wis kan opo-opo ngene gak oleh ngono gak oleh ya. Ya. Yuk kita bangun kembali apa yang sudah terkubur.
Kita bangkitkan kembali apa yang sudah dibunuh oleh kebudayaan global. Kita bangun kembali kebudayaan lokal dengan koridor-koridor akhlak yang jelas, dengan kegunaan kebudayaan yang jelas. Kita sudah lebih pinter, jadi kita roh sing diapi sing dielek, tapi kita bangun kembali. Aku njaluk 1 nomor, Mas Doni maju depan.